Semampir. Ya apa biaya? Semampir kuwi ndi to? Ya diuber-uber karo anu lho. Pasukan. Semampir iki maksude piye? Semampir. Mampir iki nggon apa sih, Mbak? Semampir iki ning kono ya aku bakulan, Mbak. Bakul apa? Bakulan roto to, Mas. Pakan apa? Roto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Sugeng. Oh berarti awakmu diuber-uber Pak Sugeng mau gara-gara Ya kuwi to, mati manuk ocehan ki lho. Pesen aku. Ngawur kowe ke rumah saku. Mbak Yu, Pripun, Mas? acaranya tahu enggak? Nggih biasa to, Mas. Apa biasa gitu? Kowe ngerti apa? Mosok acarane biasa. Lah iya. apa? Per apa? Pertua. Apa? Pertunjukan wayang dalam rangka sosialisasi gembur rokok ilegal. Gempor. Gembur dagelan. Ayo gembur rokok ilegal. Gempor tutup Kita sebagai warga masyarakat yang baik harus sadar